Aku matur nuwun dene kowe migatekake kahananku. Ben kula dhewe ngaso ana ing Rum Utari. Kowe ngaturake singep kanggo aku. Wong aku kepengin njaluk wektu sedina kanggo rembukan kelawanku. Babakan menapa? Sadurunge aku jaluk pangapunten. Aku kepengin ngerti Resyah iki wis duweni bojo apa durung? Kula taksih prawan Sang Kapten. Si prawan Dereng gadah bojo. silakan. Resyah, aku tak bloko kelawanku. Nalika aku nanjihake Pangeran Saladin anggone ngangsu kawruh ana ing Rum Utari. Bareng aku weruh kelawan kowe sasat. Endahing pasuryanmu ki mau bisa ndudut marang rasaku cedhane aku seneng karo kowe. Kula dene kowe selegan ing kene tak tembung. Gelem kowe dadi bojoku Resa. Nyuwun pangapunten saderengipun Sang Kapten. Napa kula boten tresna kalih panjenengan? Pramila kula boten saged nampi panjenengan Sang Kapten. Ora tresna. Boten. Dasare opo? Dasaripun ki kula boten tresna, kula dereng kepengin omah-omah. Yen kowe nampik ora tresna kelawan aku tak anggap kowe wong sing kleru. Ora ketangkepi wae aku duweni pangkat lan palunggungan lamun to kelakon. Aku mangun balismu bareng lan kowe. Tan murung besok bakal bisa ngangkat derajatmu, bakal bisa mulyakake uripmu. Sang Kapten Lasaro, mulya menika menawi to sami tresnanipun. Nanging panjenengan tresna yamanipun kula boten Sang Kapten. Siap. Tur malih kula boten saged meksa kaliyan ati kula. Ngono. Nggih. Panjen jeneng tresna yen dipaksa tundune bakal loro. Ing kowe durung ngerti sapa satenane aku. Ing ngatasi aku wong lanang wis kelakon nembung tresna lan bocah wadon. Watake Kapten Lasaro yang ditampik. Iki bakal sundut yo. Ojo nganti mengkone aku tumindak kasar kelawan wis pisan meneh. Lemo nompo marang pisan. Boten Sang Kapten. Lemo nompo pisan. Mau tak utus apa coba? Ngaturaken singep kagem Sang Kapten Lasaro. Wis kok aturke. Sampun. Lanjut kok rame-rame iki mau napa? Lah kok malah Sang Kapten Lasaro menika nembung tresna kaliyan kula. Ning kula boten purun, tumindakipun makan saya ndodro, kula badhe dipun prawasa abah.
apa kena tak ugemi aturmu? Saestu Abah. Menapa iki kados mekaten Sang Kapten? Panjenengan tresnani kalian anak kula Resi. Kula tresno kalih anak sampean. Ning emane anak kula boten ngimbangi katresnan panjenengan. Mila kula ingkang nyuwunaken agunging pangapunten dumateng anak kula Resi. Apa? Resia menika anak panjenengan. Menika yoga. Dene kula sampun pinanggih lan panjenengan minangka tiyang sepuhipun Resia. Kula tembung supados panjenengan ripih dhateng ingkang putra. Kok ngaten nggih cacakanipun Sang Kapten. Menika saged kawestan pupur sakti bungsut. Menawi saestu panjenengan tresna. Caranipun boten kados mekaten panjenengan nembung kalian wong tuwane. Lah mangke kula ingkang badhe ngegoaken. Lah menika sampun kelajeng tatu. Atine anak kula mila kersa panjenengan ngupati wanita sanesipun nggih Sang Kapten. Apa? Kula pun kepacut tresna kalih anak sampean. Dene sampean wong tuane tak ibaratake pandhe ora bakal kalah lawan si. Kula sepisan malih. Mang ripih Resia. Supados purun nampi dhateng sapa. Sang Kapten, kula jejering tiyang sepuh sing dituwakake wonten ing paguyon Rumstanggu Sekuta. Menawi kula matur yen ya yen ora ya ora, mila sakmenika kula saged tutut ing pawukon panjenengan sampun nerak mboten pranatan wonten ing Rumstanggu kanthi menika kula mboten badhe ngowelaken anak kula mangkundhut garwa. Pripun? Ora susah melu-melu. Aku njaluk apik. Resia. Aja nganti tansah tambah pangorbanan. Mula intine wis aku njaluk lemo kuwi. Boten sik. Kapten Lasar. Kenging napa panjenengan tegelan mentala sampun nyedani kalau garwa kula. Merga bojomu ora ngrestoni aku tresna lawan Resia. Yen ngono padha karo aku ora bakal paring pangestu yen to Resia bakal dadi bojone. Piye? Aku Piye? dadi kepala. Ora usah kakang. Keparat Sang Kapten. Mbak Resia. Wah, Umi. Dia tolak. Sampeyan Abah. Ini napa, Mbak Yu? Besok waktu minta Kapten Lasar, yo aku ra ngimbangi katresnane. Sang Kapten Lasar. Ing menapa sampeyan tuminta kados ngaten Sang Kapten? Ing menapa sampun tegel? Mentolo kalian Umi, Abah lan si Adi Abdullah. Menapa lepatipun Sang Kapten? Merga wong tuamu lan dulurmu mbelani lawan Resia. Resia bakal mulyakake balap bojo ning kabeh padha ra ngestuni. Mula sekengsa kuwi. Sira kowe ora usah melu-melu perkara iki. Yen kowe isih kepengin urip, kowe isih kepengin ngerti kebiaring jagat. Kladuk tumindak sampean Sang Kapten. Sampean menungso
gadahi raos kamanungsa. Sinten ingkang boten ngepalangi menawi Mbak Yuresia menika boten tresna kalih sampeyan sang kapten. Kula ugi ngaten. Kula dados watu sandungan sampeyan. Kula boten badhe nulungaken Mbak Yuresia panjenengan. Kowe uga bakal dadi pepalang. Kowe bakal Sati Bey. Bali sapa? Aku Resia saka ing Ngerum Sutan. Resia saka Ngerum Sutan. Kok nganti kowe keplayu satenane ana apa Resia? Mergo aku oyak karo pawongan sing jenenge Kapten Lasar. Kapten Lasar. Kapten Lasar kuwi nembung tresna karo aku. Ning emane aku ora nimbang. Tumindak ematan saya kurang ajar. Nganti aku diprawoso banjur abah umilan kabeh kadang kapodo dipateni. Ngerti kahananmu sing kaya ngono aku mesakno karo kowe Resia. Ning kene aku bakal ditulung karo. Apa Kapten Lasar sing nguyak karo kowe? Isih ngoyak aku. Resia! Resia! Apa bener kowe sing aran Kapten Lasar? Yo, iki Kapten Lasar. Cukup ora kok bajutke kowe ngoyak karo Resia cetha. Yen to Resia kae rambene iso tresna karo kowe Kapten Lasar. Ya bagus. Ojo canduk lawung perkara. Sopo men? Aku Sati Bey. Sati Bey. Kene aku bal tetulung karo Resia nek pancen kowe bajut arep tresna karo Resia. Yen kowe dadi kepalang bakal katutake dosane Resia. Ayo yen pancen kowe bisa ngalahke karo Sati. Maju wis atuh. Halo. Halo. Sati Bey. Dengan Sati Bey. Aku matur nuwun banget karo sampeyan. Umpama papan kene aku ora ketemu karo sampeyan, mesti wis kelakon aku dijamah karo Kapten. Ora dadi brewang. Sadurunge aku takon karo kowe. Takon Kok nganti Kapten Lasar kae seneng karo kowe ngoyak-ngoyak karo kowe. Satenane kowe iki isih prawan apa wis duwe bojo? aku isih legan. Isih lega. Resia. Ngerti kowe kang sepisanan aku roh kowe kang sepisanan. Tuh rasa tresna sajroning atiku. Cetane aku tresna karo kowe. Tresno sing kepiye? Aku kepen urip barengan karo kowe. Kakang Sati Bey. Yen pancen nyoto anggone sampeyan tresno karo aku bisa nampa. Termene aku nek kene wis ora duweni sapa-sapa, kabeh keluarga wis dipateni karo Kapten Lasar. Dadi kok imbangi apa sing dadi karepane aku? Pancene kaya Matur nuwun Resia. Ning isih ana kewajiban sing kudu tak rampunke sawetara kowe bali ning Ngerum Sutan. Mengko yen wis ana kerampungan kowe bakal tak lakoni. janjine sampeyan tak ugemi ya, Kakang. Aku njaluk pamit. Ana wigati apa Kapten Lasar? Pangapuntenipun kula badhe caos kabar dhateng panjenengan ngenani dhateng ajudan panjenengan Sati Bey. Sati kene ya Kapten.
Sadi pamit kali panjenengan menawi badhe wangsul wonten ing dusun ning boten ngapusi kali panjenengan. Anggenipun pamit Sadi menika pepanggihan kalian katresnanipun ingkang nami Resya bocah saking Rom Sekutari. Apa kabeh Kakang bisa tak percaya? Saestu. Yen kaya ngono, aku utusan marang King Slira. Anji. Ngerom Sekutari apa? Resya mati Sadi Boyo. Sendika tanah. Resya Boyo. Rom Sekutari kobong. Resya kepiye? Aku ya lagi. Resya mapan Taman Konstantinopel. Resya! Resya mapan Taman Konstantinopel, aku kepengin ketemu karo Resya. Iki ngerti aturan ora? Taman Konstantinopel iki taman larangan. Barang sapa wae wujud larang entuk mlebu kowe aja sembrono kowe. Wis ngelingake karo aku. Nanging aku ben bacot Jadi, Resya. Iki terus piye iki? Jenenge jopo. Melu mlebu yo. Wah, nyalai aturan. Ayo tunggu jopo. Lah iki kene. Yo, yo. Wis yo. Angan-angan gentangku tetis. Syukur mangsa kuatu bakal urip mulya marang Sati. Mergo syukur kini katresnanku nang ingatane. Sati wis duweni katresnanku jawadun liya. Maka tak bukteki sumpahku. Tresnane Sati kang ing kono wis nggone rasaku. Bakal tak tungkane pati. Sati arep nglalu. Aku bakal ngelak sesupe iki. Tresnaku ngongkangku kowe Sati. Resya! Resya! Sang Putri Siti Rohana. Sang Putri Siti Rohana belum. Loh, kusumane kae Gusti Rohana. Sedo. Ora bisa indo saka perkara. Sedane kusumane Ayu Siti Rohana tetep saka kowe, Sati.
Nanging aku ra nyedani karo Putri Siti Rohana kuwi ora Jenderal. Pinter golek pawadan, pinter golek alasan. Jenderal Cepat Muhammad semanten. sowanke. Suwanke, suwan kan. Monggo sowanke. Wes Jenderal Petaten. Apa kadang kusumane ngayu Siti Rohana sedo. Ya Siti Rohana sedo. Nanging boten sida limrah. Dipun pejahi sakti. Yusuf, Sang Baginda, iki ana prastawa sampung kelawan sedane pipimu Siti Rohana. Lan iki mula perkara iki sliramu kang menang ngadili lan raja niti kelawan punarpane Siti Rohana ya sandika dawuh. Sawetara dirukti Gunarkoda. Jenderal Muhammad Dawuh. Saul Mahmud Kapten Lasar. Kula Sambung sedane Bibi Siti Rohana sira satelune ndakwa marang Sakti mbok menawa Sakti kang merjaya Siti Rohana. beres. Pengadilan bakal ngadili perkara iki. Mung bukti nyatakake ana ing asta dalem Bibi Siti Rohana kinegem Nawala. Iki kena kanggo bukti. Jroning Nawala sinerat surasaning Nawala Siti Rohana nandukake tresna marang Sakti. Nanging jejering wanita sengara nembung marang kakung. Kanggo jaga martabat krana tresna sejati nganti digawa nganti tumaking pati. Tembung pungkasan Siti Rohana ngenteni ana ing alam kasuwargan marang Sakti lantaran ngelek sesupe njalari sedo dalem Bibi Siti Rohana. Kanggo bukti iki nyatakake menawa sedo dalem Siti Rohana ora karana kakrenah dening Sakti, karana nglalu tegese lampus diri. Dados Sakti wah saking pidana. Bener? Boten saged Sakti nerak aturan. Aturan sing endi? Aturane negara Turki. Sakti menika lanang Bener? wani lumebet wonten ing Taman Konstantinopel. Monggo Taman Konstantinopel taman larangan sinten lanang. Nerak aturan negari Turki. Sakti wani mlebu ing Taman Konstantinopel. Nggih, Tatanan Konstantinopel marang sapa wae sapa wujud lanang ora kena mlebu Taman Konstantinopel. Mergo Sakti wani mlebu Taman Konstantinopel, Sakti tetep nampa pidana. lah leres niku. Nanging aku kepengin ngerti nalikane Sakti mlebu ning Taman Konstantinopel, kang nyekel Sakti sapa wae? Kula. Lasaro, Muhammad, Saul Mahmud. Nggih. Nalikane nyekel Sakti telu-telune mlebu taman, tegese nyekel ning jero taman apa ning njaba taman? Jero taman. Yen ngono Lasaro, Jenderal Muhammad, Minister Saul Mahmud mlebu nyang Taman Konstantinopel njur nyekel marang Sakti. Aturan taman larangan. Marang sapa wae sapa wujud lanang ora kena mlebu taman larangan. Kapten Lasaro, Jenderal Muhammad, Saul Mahmud wujud lanang uga mlebu ing taman larangan, telu-telune nerak tatanan, mula telu-telune uga bakal nampa pidana. Boten saged. Lho kula menika aparatipun negari. Upami kula nyekel Sakti boten wonten ing jero taman. Pundi kula saged nyekel Sakti? Mestine aparat negara ngerti tatanan. Menawa ora kepengin kajiret tatanan perkara Taman Konstantinopel, nalikane nyekel Sakti
kudune ora padha mlebu ing taman larangan Konstantinopel. Dinteni ana jaban lawang Sadi lagi ngengok dicekel wal saka pidana mergo ora mlebu ing taman larangan. Saiki kari nuntut Sadi nyalahi taman larangan Konstantinopel. Menawa Sadi dihukum perkara mlebu taman Konstantinopel, telu-telune melu nampa pidana mergo telu-telune uga mlebu taman Konstantinopel. Nek Sadi dihukum, kula tiyang 3 nderek dihukum. Gumantung barang penggugat telu. Sabut, rai mawon rai. Tegese ora sida nuntut gugat marang Sadi. Boten Perkara pedhot ana ing sak tengahing dedalan. Sang Baginda Maharaja, Pangeran Yusuf, tuwin perkawis menika boten saged dipun rampungi kanthi lumampahing pratata pengadilan. kaya ngono ya. Namung gumantung kawicaksanan dalem tumanduk dumateng kawontenanipun Sadi B. Oh iya. Sadi injih dawuh Sang Raja. Ora ketango pengadilan pedhot sak tengah dalan nanging wis kalebu nara prasangga jalan kuwi lumebur ing dalam taman Konstantinopel. Mula panjenengan dawuh lan sukam. Sepisan ngeluari bebandaning Dokter Salokas ana ing kerajaan Widir. Loro gulung gendera Widir. Kalamun to jeneng sira bisa mudanani apa kang dadi panyun. Kowe bakal nampa ganjaran kang ora junduk kelawan lelapan. Buktekne Sadi. Sendika dawuh. Monggo suwawi kawula dherekaken. Iki bejo awak dhewe. Jenderal Bejo Muhammad awak dhewe niki. kok bejo. Nggih mawon. Sadi kok wani nglurut teng bidin. Ya. Niki nek boten badhe serep nyawa sing ora wani. Yang bidin iki kejem. Nah, nggih, leres niku. Kejem. Ning aku Semarang. Cumelange. Lamun Sadi bisa gulung gendera mikir. Jabar kegayaan. Boten. Sadi wangsul saking bidin kula cegate kula ketok gulune. Ayo. Ayo, metu jebot tanding ana iki Sadi Bey. Raja musik. Ati pasti suwun saka kerajaan. Siti Julia. Sampai aku temokon ning kerajaan. Siji, aku njaluk beban keluar ana beban dari Dokter Salokas. Sing ana loro. Antara ana kerajaan Widir Jakarta gelem pinangka dadi tuduhane ana kerajaan. Bisa waton kowe, bisa ngalahake aku. Ayo. Leboke paku jalan. Sadi kapikut bakal nampa pidana pantung ana ing alun-alun Widir bareng lan Dokter Salokas. Ayo tumandang nyamar tibuk lelane Siti Zulaika nyelametke Sadi lan Dokter Salokas. Siti Zulaika. Mungguayaku kepengen ngerti. Widir lan Turki durung nate musban. Nanging yo kene Siti Zulaika wani merangi kerajaan Widir. Iki karep dhewe apa pancen ana sing Kabeh mau ana sing kongkon. Jur sing perintah karo kowe. Mr. Saul Mahmud. Ana buktine. Ana buktine. Gawa rene.
nggawa negara kerajaan Turki. Telu-telune ngatunggal Saul Mahmud, Kapten Lasaru, lan Jenderal Muhammad. Sesuk telu-telune bakal nampa pengadilan lan bakal nampa pidana jumbuh kalawan pengadilan ana ing kerajaan Turki. Sirnaning anggur Turki bakal tentrem karana wong sing tumindak Durjana wis tinemu lan kabuka wewadi lan kawiyak tumindak ala kang tumanduk marang kawutuhan kerajaan Turki. Rahayu Turki, rahayu,